الأربعة رضي عنهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا خصوصا مؤسسين في معادل الربوية بحياة الكريم بهم ورسل بهم مرزق دلن وزوجاتهم وذرياتهم ومن تنسب إليهم ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وأقربائنا وجداتنا وجدات جداتنا وعمامنا وعماتنا وخالاتنا وأصدقائنا ولمن أحسن إلينا ومشايخنا ومشايخهم ونخص خصوصا خاصة ابن حجر العسقلاني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken pengaosan dalu punika alhamdulillah kula panjenengan sedaya dalu punika saged sareng-sareng makempal wonten ing papan kagem niat thalabul ilmi bareng-bareng mugi-mugi pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika tasih kita lajengaken babagan pernikahan. Judule seremi nikah. Sing tua-tua nek wis kebaca tua ya sabar pokoke iki. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim wa an Aisyata. Cinarita kasayengking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyamu keparing ridho sapa Allah wa taala anha saking Sayyidah Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah talaqa ngendika sapa Aisyah talaqa nolak utawa nalak seorang istri. Tolakon nolak sapa rajulun wong lanang imratahu ing bojo wadone lanang salasan kelawan talak telu. Niki tasih bahas babagan talak. Talak niku enten kalane talak raj'i, talak sing iso mbeleni karo talak sing jenenge talak bain sing talak ra iso mbeleni meneh. Wingi enten kula aturke nek talak niku adalah perkara sing kowe sembrono ya tetep dadi dolanan ya dadi niku ya eneng perkara loro niku nikah kalih talak. Dadi jenengan guyon karo kancane nikahne anake jenengan ya dadi senajan to mung guyon. Sami ugi nek jenengan nalak mung guyon karo bojomu, guyon karo kancamu, wis bojoku tak talak kok. Wis ketwingi tak talak. Niki pun dadi jenengan ngoten niku tok. Niki mung guyono iki tetep dadi nek hukumipun nek talak utawa nalak niki wau. Lah talak niku enten wau tak andake talak niku enten talak bain karo talak sing jenenge raj'i. Talak raj'i iki talak sing isih iso balen, ning nek talak bain niku talak sing ra iso balen. Wis ra iso balen meneh. Lah wingi tak aturno nek talak raj'i. Lah ning talak niku enten sing secara zahir terang-terangan utawa enten sing secara kinayah. Nek sing jelas wis kowe tak talak siji, kowe tak talak loro iki jenenge talak sing jelas. Ning talak niki enten sing sindiran. Wis aku jelas makani kowe, umpamane ngono iki berarti ya nek jenengan niat, ning nek sindiran niki nek jenengan niat nalak, maka terjadi talak, nek mboten niki mboten kedadian. Contone wis aku pokoke wis mulai dina iki wis memeng makani kowe, umpamane ngono kok niat nalak, ya wis ketalak. Utawa niat ngeten, wis saiki kowe baliya ning kono mbokmu, wong tuamu. Iki berarti nek kowe iki niat nalak niku jatuh talak karena niku talak sing bangsa sindiran utawa ora jelas.
Nek sejelas kaya sing tak aturke niku wau, kowe tak talak siji, kowe tak talak loro, kowe tak talak telu, entah. Lah talak niku sing talak bain niku talak telu niki wau wingi tak aturno. Nek wong sing talak telu niku wau wis ora iso balen neh. Mula teng mriki dingendikake talaka nolak sapa rajulun wong lanang imrotau ing bojo wadone rajul salasan kelawan talak telu. Tegese talak bain. Fatazawwajaha mongko ngrabekake ing mar'ah sapa rajulun wong lanang bar kuwi wong lanang niku terus dirabek wong wedokmu dirabekno meneh. Summa talaqaha nuli nalak sapa rajul sing nomor loro ha ing wadon mau qabla ayadkhulaha ing yen to sadurunge dukhul utawa sadurunge hubungan sapa si lanang mau biha kelawan mar'ah. Dadi cara bahasane mau wong lanang nalak telu, wong iki nek wis ditalak telu wis ora iso balen. Wingi tak aturno. Niki terus eneng wong lanang nalak telu terus dirabekno. Wis kowe tak rabekno neh si karo si B. Lah si B niku urung sida hubungan, urung sida ngopo-ngopo terus nolak neh, nalak meneh. Fa arada mongko ngarepake sapa rajul sapa zaujuha bojo lanange wadon sing sikik mau al awalu kang awal ayat zawajaha bojo sing awal kepengin ngrabeni meneh baleni meneh fasala mongko nyuwun pirsa sapa rajul Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandalika saking masalahe rajul mukai faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi lah ora keneng hatta yaduka sehingga ngincipi sapa rajul al akhar kang liya kecuali nek bojo sing nomor loro mau wis ngrasakne min usailiha saking nikmate wong wadon mau ma ing perkara dako kang den icipi kang ngicipi sapa al awalu rajul kang awal niki bab muhalil iki napa jenenge wong sing nyelan-nyelani dadi nek talak bain talak niku nek wis ditalak bain nek kepengin baleni meneh kudu enten bahasane muhalil iki apa ya? Ya anu wong sing nyelan-nyelani sithik ngono bahasane menyelan-nyelani. Dadi nek wong ki nek kebacut ditalak telu, nek kepengin balen niki kudu nikah karo wong liya riyin, bahasane ngoten. Supayane halal. Iku direkayasa ya entuk di apa ora rekayasa ya entuk. Direkayasa umpamane jenengan bayar, nyok kowe tak bayar 1 juta, pokoke bojoku apa nikahno sithik ning 2 dina wae ngono umpamane. Bareng dina dipegat. Lah kok ra eneng piye to pirang-pirang to. Ning po tak kandhake kene ra wangun. Kowe arep melu mesti ana. Konangan kae. Masyaallah. Niku bahasane muhalil kaya ngoten niku. Engko nek wis bar dipegat niku agek entuk dinikahi meneh nunggu jenenge masa idah meneh. Ning dilale kok hubungan karo sing nomor loro dadi. Ayo wis ngenteni babaran tetepan. Ha iya kan adoh meneh. Bar kuwi kok dilale dinikahi sing nomor loro ra gelem megat ya wis. Ya entek, wis paku kok rumangsamu wis tak tukoni tak kapak-kapake kok tak jaluk ra entuk ya wis. Wis entek nek ngoten iku. Makanya awake dhewe hati-hati jenengan bojone kaya ngopo kae diopeni pokoke saenenge. Ra usah nganggo wis Bu aku ngono ra sah pokoke wis saenenge rada Pokoknya diopeni sing eneng niku wau aja nganti kejadian kaya ngoten niku. Karena nek ternyata nek kedadian kaya ngoten niku kudu ngoten niku. Kudu ngoten niku wau. Makanya padahal sing jenenge talak niku ora kudu napa nek nggon jero omah iki ya iso dadi talak. Senajan to jenengan mabuk agek mangkel-mangkel wong itu wis kowe tak talak telu. Rampung nek ngoten niku. Wis entek wis ra eneng jenengan bojo kula jenengan senajan bojone jenengan iki ning omahmu yo gelem karo kowe niki haram ponan hubungan. Makanya ketika bojo niku ditalak utawa ditalak karo sing lanang wis kowe tak talak siji. Pokoknya niku sekaligus wong niku haram dikapak-kapakno. Senajan wis sak omah. Nek wis eneng talak niku senajan sak omah
niku mangke tetep haram ngopo-ngopo. Turu bareng ya haram. Boncengan bareng ya haram mesti bojone. Nek wis napa? Nek wis ditalak bojone, senajan to sak keluarga lho isian. Lah makanya sing kudu ngati-ati rak kok ngoten niku. Kadang-kadang awake dhewe nibakno talak ning ora ngerti. Nek iki mau tiba talake, lah niku jenengan hubungan niku kan entek ra iso pun napa? Pun haram. Lah nek talak sing jenenge raj'i, talak sing iso rujuk, talak sing iso balen niku mangke baline wingi tak aturno sing penting syarate urung wektune 3 kali sucian. 100 dina. Salah sati ashurin priye Pak? Wa asra ngoten nggih Pak. Cara Qur'ane nggih to, nek mboten kelantu. Salah satu ashurin wa asra, 3 sasi 10 dina. Niku napa ngidahi semonten niku wau. Nek urung selama 100 dina niki wau kok jenengan balen meneh, balene piye supaya omong mbokne aku ora sida nalak kowe, pokoke elek-elek kowe tak nggo umpamane. Ngono kuwi ya wis bali lek ngrujuk ya mung ngoten niku tok. Lek ngrujuk ngoten niku tok. Ning ketika mangke kok baline niku mangke wis lebih dari 100 hari dan talaknya itu talak siji po talak loro, niku harus mengadakan nikah yang baru. Nikah baru ku sing penting dinikahno neh ngoten lho. Napa maksudnya? Lah nggih. Ya kudu enten wali, kudu enten saksi, meng ngoten niku. Enten mas kawin malih ya. Di mas kawin iki meneh. Lho niku ketika terjadi ngoten niku wau. Contone ngeten, contone eneng wong biasanya sing terjadi rak ngene, eneng wong lunga ning luar negeri umpamane. Bojone kan ditinggal selama beberapa tahun. Ketika dalam akad nikah itu ada nenggon iki lho, nenggon nikah niku rak kadang-kadang eneng omongane wong lanang to ngeten iki. Ketika nanti saya meninggalkan istri saya selama 2 bulan, maka saya berarti napa? Biasanya rak enten to. Tenggen berakad nikah niku nek wong sing do resmi-resmi kok diucap-ucapi wonten niku perjanjian-perjanjian niku lho. Lah ketika seseorang ki meninggalkan itu sudah berarti dia mentalak. Lho abot makanya ketika eneng janji-janji kok ngono kan wis perlu rasa diucapno barang rasa kurang gawean. Sing penak-penak wae awake dhewe kuwi. Rasa diwaca pokoke wis ndang disak iki bojoku ngono pokoke ngono kuwi wae. Iki sing paling penak ngoten niku wau karena ketika terjadi talak ngoten niku wau wis ra iso bali. Lah syaratnya ora kok kudu ning KUA nek nikah sing tajid niku wau, pokoke sing penting eneng wali, eneng saksi, eneng mas kawin, eneng ijab kabul wis. Heeh. Lah niku kudu ngoten niku wau. Jenengan nyeluk wong sing iso umpamane men ra krungu Pak Adib tak celuk Pak Adib iki rahasia lho Pak Adib ngono. Ya ora apa-apa moro Pak Adib niki saksine sing kepenak umpamane Pak Dukuh karo Pak sapa ngono moro dadi saksi. Ngoten niku tok wis rampung. Sing penting terus dinikahno. Lah ngoten niku cara rujuk ketika talak iku talak raj'i ning wis entek masa rujuke. Ngoten. Paham nggih? Paham ra niki? Masa rujuke wis entek berarti len jenengan saka omongan kowe tak talak iki luwih saka 100 dina. Wis 100 dina kok kowe rong beleni isih mangkel karo bojomu, maka jenengan wis entek masa rujuke. Nek wis 100 dina kudu napa? Ijab meneh, nganyarke nikah meneh. Ngoten niku. Ning nek urung jenengan bar padu karo bojomu wis kowe tak pegat siji. Ngono kuwi ya wis terus bali ibune ra sida isih penak kowe mbah ngono. Wis rampung. Lele rujuk ya semeng ngono kuwi tok. Oh. Le rujuk meng ngoten iki tok syaraté nek nikah nek napa nek talake isih talak siji apa talak loro. Ngoten niku. Lah kok wong wedok iso ngono nek jadi wong wedok ya ngono kuwi kowe bar nalak aku kok arep demak-demak ngopo ngono tok pokoke jual mahal ngono wong wedok ya kudu ngono kuwi. Jajal nek wani. Kok gleleng men. Lah niku
Syarate kaya ngoten niku wau. Syarate abot kaya ngoten niku wau. Ketika terjadi kaya ngoten niku talak niku nek dadi talak bain syarate kudu kaya ngoten niku wau. Niki bab tentang talak. Dan niki muga kudu ngati-ati awake dhewe bab hubunganipun kalian napa talak niki wau. Niki bab nglajengaken pernikahan bab talak kala wau. Lah niki wau monggo pun jelas kabeh mboten enten sing ditekokke sakderenge dilanjutke. Enten nek sing tenganu biasane dimaca ketika jenengan kok tidak memberi nafkah selama 3 tahun berarti 3 bulan pamane ngoten nika kok jenengan ora memberikan nafkah tenan tolong saji berarti pun kepegat niku. Nek jenengan wis anu ketalak niku berarti. Dan niku kan wonten niku sing anu wis ora usah diwaca, wis pokoke wis halal ngono tok wae. Nggih, sing kok ngoten niku wae wis untuk niku wau. Wis. Niku menggo pengertian nggo anak-anak awake dhewe jenengan ra ampun to ora kesakurang gawean. Nggo anak-anak awake dhewe men ngerti ngono lho. Awake dhewe nek sik keluarga nek antek tekan talak ki ya kok ngoten niku, sing ati-ati tenan keluarga niku wis. Mula awake dhewe ki nek dadi wong lanang nek rong kuat sabar aja nikah, Kanjeng Nabi dawuh. Nek rong kuat sabar tenan karo wong wedok niku aja nikah. Mergane wong wedok ni barang sing ringkeh. Barang sing ringkeh. Nek awake dhewe ki nek mangkaro bojo diuring-uring ngono kuwi nek umpamane dijoroke kan rampung awake dhewe urusane. Lah iya terus dijoroke niku nek cara menang-menangan kan menang awake dhewe. Ning kan ra ngono kuwi aturane. Masya Allah ya kudu niku wow, wong wedok niku memang Kanjeng Nabi dawuhna diciptakno saka turang lusuk sing keadaane bengkong. Nek tok tekno wae ya bengkong terus. Ning nek tok kenceng ya coklek wong wedok niku. Makanya ya piye kudu ya dikendhoni terus men piye carane iso lempung ya kudu sabar ngoten niku wow. Nah awake dhewe rung kuat sabar kon rasah nikah Kanjeng Nabi dawuh. Mula wong niku nek anggere wis gelem nikah ya kudu wani sabar tenan. Niku. Pun bab nikah. Sampun niku bab talak wau. Kawin kontrak pun mboten enten iki pun bape wingi ya punan. Nggih, bab kawin kontrak niku niki tak culekke sethithik hadisipun beleni. Pun tekan sesuk dina kiamat wis ra eneng kawin kontrak niku Kanjeng Nabi dawuhna. Dadi ora bejane jenengan iki ceritane. Nggih. Pokoknya tekan sesuk dina kiamat niku kawin kontrak niku pun mboten entah. Jenenge nikah mut'ah niku wis ra eneng. Nek umpamane kepengin double ya muhalal niku mangke golek ngendi-endi nek eneng. Tawa-tawa teng Facebook jenengan ditawae terima muhalal ngono. Sapa sing butuh ngono kuwi ditawak-tawakke ngono ya ora apa-apa. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nggih. Bab isratin nisa. Utawi iki ku bab mertelakake nggauli wong wedok. Wah, la iki. Ana aturan maine ternyata ya. Oh niki. Wes men. Ridik-ridik wae. Mikir ditokke. Ya wis pengalaman kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Cinarita saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mal'unun den laknati sapa man wong atakang nekani sapa wong imrat atahu ing bojone mar'ah fi duburiha ing dubure mar'ah rawahu ing hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i. Termasuk awake dhewe ning donya niki wong wedok niki nek wis dinikah menungso awake dhewe iki nek wis nikah karo wong wedok niki ternyata hukum niki membalik 180 derajat. Sing wingi niku haram dadi sunah, bahkan eneng sing dadi wajib. Hukum-hukume Gusti Allah ki iso malik kaya ngoten niku mergo pernikahan niki wau. Ning ternyata enten batas-batasnya ketika kita niku hubungan karo wong wedok. Nggih, tekan bon-bon, tekan kemiri niku wis bagane wong lanang ketika wis muni
Saya terima nikahnya si A dengan mas kawin sekian-sekian dibayar tunai. Wes. Nikah nggaris ngono wis rampung. Nek dilan jenengan ra tenan, saya terima nikahnya si Siti binti Bapak ini dengan mas kawin 1 juta diutang. Ngono ki ya entuk, diutang ki ya entuk. Mas kawin iki diutang ya entuk. Dadi nek urung iki ana sing jenenge Siti to. Wah, salah iki lho. Iku kudu Siti bojone jenengan. Nek utang niku apa? Hah? Nek utang niku terus Ya mau ajalan, bahasane diutang entuk. nek disaur. Lain apa? Ya ora. Neng jenengan diutang. Diutang. Dadi diutang ya entuk. Diutangi mau ajalan iki diutang ya entuk. Waduh lek kondisi tanggal 1 iki tanggal 17 iki. Silih sikik cocok. Utang sikik ya entuk. Lo memang bisa diutang, dadi wis rasah bingung-bingung sing rong payu-payu kuwi. Utawa bapak sik kok ngoten niku wae. Lha niku. Termasuk niki wau kula aturno, ternyata enten aturane dalam menggauli. Qur'ane le ngendikakno ngono kae. An-nisa'u piye kae? Harsul lakum niku piye, Pak? Nisa'ukum, heeh. Nisa'ukum harsul lakum annasitum fa'tu harsakum annasitum wa qaddimu li anfusikum. Lho bahasane Al-Qur'an apik banget niku. Bojo-bojo sira kabeh nisa'ukum utawi bojo-bojo sira kabeh iku harsul lakum dadi ladang utawa dadi sawah kabeh, sawahmu kabeh. Fa'tu harsakum annasitum, faktu mongko nekanono sawahmu mau sakarepmu. Arep tok paculi yo entuk, arep tok dangir yo entuk, arep dibori lepi ngantek tekan mencep-mencep yo entuk, arep tok tanduri pawalawijo garingan yo sakarepmu. Qur'ane ning ngandakne ngantek ngoten niku wau. Lho niku Qur'an lho, niku Qur'an tenan iki ora sembrono iki. Tekono Pak Adib niku. Nisa'ukum harsul lakum annasitum. Sakarmu. Ning bahasane Al-Qur'an ternyata nek arep gawe bojone le ngaturne nih. Wa qaddimu li anfusikum. Kok bahasane mulai ana saka kowe wong lanang. Artinya nek hubungan itu sing mulai tetep wong lanang. Sing kudu sing mulai wong lanang. Gak mungkin wong wedok niku wong wedok karep kaya ngapa wong lanang ra iso ngapa jenenge? Ora iso mulai ora bakalan. Maka Qur'ane le nyebutnya faktu harsakum. Faktu harsakum anasin wa qaddimu li anfusikum. Mulai saka awakmu lanang. Artinya segala sesuatu itu dimiliki oleh seorang laki-laki sehingga sakarepmu lemar nekani kaya ngapa ning dawuhe Kanjeng Nabi niki. Mal'unun man ata imra'atahu fitubiriha. Ra entuk hubungan karo wedok niku melalui jalan belakang. Lewat mburi ini ora entuk. Lewat mburi, lewat dalan mburi maksudnya. Piye iki ra dong lek ora nerangke kok angel iki bahasane iki piye iki. Ini jelas. Yes pokoke ngono kuwi lah. Heeh. Niku dalan mburi niku ra entuk. Ra entuk nganggo dalan mburi. Maksudnya ngoten niku bener-bener dinaknat dening Gusti Allah. Niku aturan maine Al-Qur'an ternyata kok ngoten niku wau. Senajan to kabeh iki wis wae niku wau. Ning wong wedok niku napa senajan entuk dikapak-kapakno ning dheweke niku bukan mahram. Wingi tak aturno. Dudu mahram sehingga wong wedok niku mbatalno wudu. Niku sing jenengan kudu ngerteni. Wong wedok niku nek wis wudu jenengan terus mbelok bojone niku batal. Karena apa? Wong wedok niku bukan mahrame awake dhewe. Dudu mahram, dudu keturunane awake dhewe, tunggule dhewe. Sehingga krana dudu tunggale awake dhewe niku lah wong wedok niku entuk dinikah. Sehingga nek entuk nek napa nek isih tunggale niku ora entuk dinikah. Dadi Mbak Yune ya ora entuk dinikah, adine, Pak Dene, Mbok Dene, like, ponakane. Ponakan ki apa? Anake adine. Ada anak adine ra entuk.
Ning nek anake kula karo anake kakang kula pun entuk. Napa jenenge? Anakku karo anake kakangku sak napa? Tunggal mbah entuk. Niku paling nasab paling sedikit niku. Ribet maksudnya? Kalau di lanang-lanang umpamane kula duwe kang. Kakangku duwe anak wedok, kula duwe anak lanang umpamane. Lah niki anak kula rabi karo anake kakang kula entuk. Anake napa? Anake Pak Dene. Niku entuk pun paling napa? Napa nih? Nggih. Anake Pak D entuk, anake Pak Lek entuk. Anake Pak D pun nangsal. Anake Pak D pun nangsal. Anake Pak Lek, anake Pak D pun nangsal. Lah apa-apa to? Sing penting kakang adi itu isih entuk. Saged maleni piye? Loh, ketika wali itu majhul ketika belum tidak ada. Ketika wali niku napa majhul niku ketika sudah terjadi napa? Ngeten. Umpamane kula niku ra iso dadi wali ketika kula mboten enten. Nek keduanya masih ada enggak iso dadi wali ra eneng wali-walinan, Pak. Dadi nek kabeh padha isih uripe ra iso dadi wali. Wali itu tetap pada posisi yang pertama ketika dadi nek isih eneng wong tuane, mbahne tekan kapan ya ora iso dadi wali. Pak Dene tekan kapan ya ora iso dadi wali. Adine tekan kapan ya ora iso dadi waline. Tunggale kakangne sing anake awake dhewe niku umpamane kok kakang adi, niku ora bakal dadi wali nek awake dhewe isih selama niku. Lah nasab yang paling dekat niku adalah kakang adi niki wau. Dadi kula kalih kakang kula lanang, kula ya lanang, kakang kula lanang, duwe anak. Niku wis nasab sing paling cedhak dhewe niku wau. Dadi anake Pak D niku batalno. Anake Pak D. Nggih, anake Pak D, anake Lek niku paling sedikit. Paling sedikit. Paling cerak anak niku wau. Nah niku napa? Sing paling dekat niku wau. Pun entuk. Hurrimat. Wa banatul akhi. Banatul akhi iki anu, Pak. Banatul akhi iki ora mlebu teng niku punan. Banatul akhi iki itunge mlebu teng napa ya? Heeh. Niku nang ora teng niku. Anake sedulur niku umpamane napa? Ning nek kula kalih anake kakangane jenengan ra entuk. Kula kalih anake kakang ra entuk, nek kula lho. Nek padha anak ro anak niku pun entuk. Paling sedikit, paling dekat nasab niku teng niku. Niku sing paling dekat. Lah sing ra entuk iki nek anake aku entuk anake kakangku niku lho sing jenengan waca kene wau. Utawa kula entuk anake adikku. Niku sing ra entuk. Lah sing ra entuk iki niku napa? Napa? Nggih. Paling cedhak niku. Paling cedhak. Nasab sing paling cedhak ya niku. Paling cedhak putu niku. Putu ro pitune paling cedhak. Ning niku nek cara keterangan teng kitab niku tidak diperbolehkan karena ketika terjadi ngono kuwi akan menjadikan keturunannya itu kurang baik karena syahwate kurang apa piye karena sedulur ngono piye ning ora ngerti kula prakteke ora ngerti aku. Wong ngono kan urusane wong dhewe-dhewe. Nggih, niki nek cara Lirboyo niku ya ada dua sing ngoten niku wau, tiga. Kakang Adi anake dadi panten. Niku terjadi ngono paling cedhak niku. Paling cedhak dhewe.
Niku ning sing apik ya sing rada adoh, golek sing rada adoh. Ya ora adoh ngono ki adoh nasape kok terus Sumatera. Lah Sumatera nek wonge awak tunggale awake dhewe terus lunga ning kono ya padha wae kok. Tunggal adoh nasape iki adoh nasape ngono lho maksude wis ora ketemu napa niku wau. Termasuk sing nasab niku adalah napa tunggal suson. Niki sing angel niki. Tunggal suson paham mboten? Tunggal suson iki ngeten iki contone. Kula biyen jek cilik ditinggal mbokne ning pasar. Cilikane. Dititipke tanggane. Disusoni karo tanggane niku. Maka kula niki wis dadi sak nasab karo anake sing nyusoni niki wau. Dadi sak nasab ponan. Tekan sesuk kapan ra entuk nikah sak keluargane niku. Nek niku sik angel banget niku, Pak. Mergane wong biyen niku nek wong biyen niku biasa lunga dititipke, disusokke ngoten niku barang biasa. Napa? Urusane iku ora gabung karo ora, sing penting bahasane disoni. Sing tua-tua kuwi ya jane ya. Kaya kerekan timbo ya, Pak. Dalam? Sami. Makanya sing angel kok ngoten niku wau. Tapi syaratnya sik nyusu niku adalah belum balik isih bayi ngoten niku wau. Nek sik nyusu kaya tuwa jenengan niku ora dadi nasab tetepan. Niku sing angel kok ngoten niku ning desa niku. Desa niku angele kok ngoten niku karena biyen jarene wong biyen niku kerep wong iki dimongke ngoten niku. Kadang-kadang nek nangis ra meneng-meneng menenge kadang disusoni niku lho kadang ngoten niku. Lah nek ngoten niku maka akan menjadi nasab atau keturunan keluarga niku sing dadekno niku mangke nasab. Mula nek wis ngono kuwi ya ora entuk dadi keluarga iki dihubungke utawa dirabekne tekan kapan wae ra entuk. Niku sing kudu ngati-ati kok ngoten niku. Napa? Loh, makanya sing kudu hati ngaten niku wae to. Karena ini nanti nasab ini akan menentukan segalanya, Pak. Boleh ngomong ya hati-hati ya, Pak. Lah engko. Nek dimomongke wong nganu susune kok ngelakban apa piye. Yes, bahasane nek wong sing ngerti kudune ngerti ngoten niku wau. Cara zamane Kanjeng Nabi kan kaya ngono. Kanjeng Nabi nalika anu kan disusoni Halimah Sa'diyah, disusokne ngoten niku wau. Maka dengan Halimah Sa'diyah dan keluarganya Kanjeng Nabi itu sudah satu keluarga, sudah tidak dapat nikah selamanya. Kok ngoten niku. Dan niku takbid. Takbid niku untuk selamanya karena mahram niku ya sing takbid kaya ngoten niku wau. Ning mahram niku enten sing mboten takbid. Mboten takbid niku contone Mbak Yu. Mbak Yu niku mboten takbid mahrame. Selama jenengan iki sedadi bojone jenengan, kok Mbak Yu niku dadi mahram jenengan. Ning nek bojone jenengan wis mati pisahan, niku terus mangke bojone jenengan niku kudu mahram jenengan. Niku mahram sing mboten takbid. Sekali jenengan iki rabi karo bojone jenengan, berarti Mbak Yu jenengan, adine jenengan niku mahram. Ning mahrame mboten takbid. Engko nek kowe iki wis pisahan utawa mati karo bojomu, iki jenengan bojone jenengan wis kudu mahram meneh. Wis iso di pek. Niku. Napa? Raintu wala tajma'u piye, Pak? Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ngoten ya, Pak, ketoke Qur'ane ngono kuwi. Kang Atib sing hafal. Niku Rainto mengumpulkan di antara dua bersaudara ilama qad salaf kecuali salah satunya sudah meninggal atau sudah hilang. Entuk nek mati terus dipek kakangne genten ngoten niku kaya sing berlaku sakniki niki wau. Niku entuk. Dadi nek jenengan kok nek duwe bojo ngoten niku wau kok kepengin Mbak Yune ya dongake ndang mati sithik. Kurang ajar ya suwe-suwe. Napa? Ya ilama qad salaf niku ada kalanya sudah talak, ada kalanya niki wau.
Ning teng mriku enten keterangan ketika dalam keadaan talak niku maka jenengan ajak menyakitkan orang lain bahasane ngoten. Sing abot ngoten niku wau. Nek kepengin tenan yo dinteni matine sithik. Sing sing lanang yo wis lah meng kon ngenteni cik kalau meng awake pangeran cik kok. Awake dhewe iki meng wayang cik wis duwe acara apa ndaki-ndaki kaya ngapa nek Gusti Allah ngersake beda wis tetep beda. Wis ra iso piye-piye awake dhewe. Wes, sithik enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala. Cinarita saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, layang duru ora arep ningali sapa Allah taala ila rajulin maring wong lanang ata kang nekani sapa rajulan ing wong lanang au imraatan utawa ngoten fidubiriha ing dubure mar'ah. Niki termasuk tentang menggauli seorang istri. Kanjeng Nabi Gusti Allah le dawuh lewat Kanjeng Nabi Gusti Allah ora bakal ningali asih maring wong lanang sing nekani karo wong lanang. Dadi wong lanang seneng karo wong lanang. Jeruk. Heeh. Au imraatan fi duburiha utawa nekani wong wedok lewat dalan mburi niki wau ya termasuk napa? Termasuk niku wau dilarang. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala jinarata saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas Abi Hurairah sing dadi hubungan karo ngene mergane Abu Hurairah karo niki ya cerak banget karo Kanjeng Nabi niki. Nganin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku yuk minungi manake sapa Allah sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir kelawan dina akhir falayu di mongko aja nglareni sapa sira jarahu ing tanggane man. Iki aturane Kanjeng Nabi, wong ki penting banget wingi tak aturno, wong ki ra iso pisah saka golongan telu, siji wong tuwa, nomor loro tangga. Tangga iki tetep piyak-piyakno ra iso napa dipisah. Awake dhewe iki jeneng urip karo tangga iki ra iso di sepelekno karena awake dhewe iki ra iso urip tanpa tangga. Ra iso awake dhewe urip dhewe niku ra iso. Ra iso urip saka tangga. Kantek Kanjeng Nabi niku nek kowe iki pancen ngimanno karo dina akhir, karo dina kiamat, falayu dijarahu mongko kowe aja nganti nglarakno tanggamu. Kan angel banget iki. Nglarake tanggane iki yo angel tenan, Dong. Nek wong angel ya kok ngono kuwi tekal sedulur piye? Nek tanggane sedulure, nek ngono iki kepiye? Ya aturan maine ya ngoten iku wae. Aja aja nglarani tanggane. Sing angel kan kaya ngoten niku wae. Kadang-kadang awake dhewe nglarani tanggane iki sing ra krasa niku lho. Sing angel kan sing ra krasa, rumangsane awake dhewe ra nglarani niku termasuk ngoten niku wae. Termasuk napa babagan pangan wae sakniki. Pangan sakniki wong iki barokah panganan iki ilang mergo napa? Wong iki take ora syukure kurang. Contone ngeten iki sakniki. Wong do mangan iki anggere mangan sadurunge mangan wis diposting sithik. Ngerti diposting ya, Mbah? Oh, diposting diupload sithik dikuandake lho aku mangan enak kok ngoten iki lho. Sing dadekno ilang barokah termasuk kok ngoten niku lho, diumukno le mangan awake dhewe niku lho. Lah kok ngoten niku ya kadang-kadang wong sing gak ndulala sing dipangan grameh wutuh ngono wae, Pak. Oleh tuku ning Mataram Indah ning ngoten niku umpamane. Ngoten niku diketok-ketok kaya ngoten dipangan wong loro ngantek rantek-entek diguang-guang kae bahasane. Dilane tanggane ra duwe ndelok HP niku. Tak contohno. Gue pengine grameh wis pirang-pirang tahun rong kelakon malah kono diguang-guang. Awake dhewe krasa ra nek ngoten niku nglarake tangga. Lho ra krasa lho awake dhewe. Ra eneng sing kok ngoten niku ngantek krasa ngoten niku. Ngertine awake dhewe mangan enak, tak duwe kancaku aku mangan enake kaya ngoten niku. Mula barokah pangan iki le ilang ya mergo tak ya do diumuk-umukke kok ngoten niku. Wangel mulane urip teng kaya sakniki angel banget. Le nglarake tangga iki kadang-kadang ngoten niku. Sing nyebai nek wong cara mbiyen kan masak, anggere masak ngono ambune enak banget kono ora iso masak ya kadang iso nglarakne tanggane. Lah nek saiki nek tanggane bakul kepiye? Marake rek tanggane bakul pendak ndira ngrasake enak. Lah ya golek lele terus, lah ya bakul, Cik. Ra entuk. Ra ya angel to ngoten niku.
Sing paling nyebai kok ngoten niku lho, aku ora bakul dadi ra tau ngranani, ra tau ngembon-ngemboni tanggane ning ora. Senengane pesen ning Grab. Pesen ning PC Shopee. Sik dipeseni ingkung, tanggane digondoni. Anggere tekon gene Kang Aktif pundi? Riku niku. Lah pesen apa riku? Namung ingkung wutuh niki ngoten niku sing ditekoki tanggane padahal tanggane duwe anak cilik sing ditekoni tanggane ning ngono Kang Aktif ngono kuwi. Ya ketake ra masak ya ora ngopo ning larake tanggane ra ngoten niku. Bar rampung kerduse gua ngarapan dieker-eker pitik. Gua bualunge ya iwake rada isih ukih-ukih kae diguang. Anake kepengin banget tanggane niki wau. Loh, kadang-kadang basa kok niki iso nglarake wong ning awake dhewe ra krasa lho. Mah ketake gleleng banget kae waduh ae diguak ning kono. Wah, waduh larangan tenan kae to ae. Waduh tanggane iki kepengin mangan kaya ngoten niku wau. Lho iki lho sing nglarake awake dhewe sing ra tau krasa iki kaya ngoten kadang-kadang. Sing angel awake dhewe iki nglarake tangga iki kok ngoten niku wau. Sing angel kaya ngoten niku kok. Cara awake dhewe duwe cara ngoten niku sing angel njaga ati kok ngoten niku sing angel tenan. Umpamane nek wong dodol salak sandinge adol sepet. Salak sepet kan ya niki contoh sing penak. Artine ya awake dhewe iki le njaga tangga iki piye carane men tangga iki iso niku ya awake dhewe ndelok niku tak contohne engko nek liyane ning dodol panganan ya kudune piye carane awake dhewe ndelok kahanan. Wah iki tanggane dodol panganan kok ngene ya awake dhewe iso njaga kaya ngoten niku. Lho angel. Larakno tangga sing kaya ngoten niku lho sing angel tenan awake dhewe kadang-kadang iki ra krasa. Kadang mbok kaya rumangsa kowe sampai banget ini ternyata tanggane lara kan ra ngerti awake dhewe. Mun Kanjeng Nabi niki le ngancam ngantek ngoten niku sing sapa wonge kok rumangsa iman karo Gusti Allah, karo ngiman kok dina akhir fala yu'dijarahu mongko aja pisan-pisan nglarani tanggamu. Wong tangga niki Kanjeng Nabi dawuh ngantek Kanjeng Nabi niku le pesen bab tangga sahabat Ali dawuh kok kaya Kanjeng Nabi niku kaya tangga niku malah berhak mendapatkan warisan saking pentingnya tangga niku ternyata. Lho saking kok ngoten niku. Fala yu'dijarahu. Ya monggo. Lah sing penting iki bahasane ngoten niku. Mulane pentinge ngaji awake dhewe ngerti ilmu kok ngoten niku wau. Ya sabar perlu wong tangga iki ya nek nyebai ya akeh sih. Oh awake dhewe sabar kono njaluk digebuki iki ya sok aneh ngono kuwi ning wong lor parang tritis riko. Oh nek kene ketoke kok ya Masya Allah. Fala yu'dijarahu. Dan niku monggo le nilai jenengan piye carane men le tetangga niku ya apik ya kudu ngati-ati tenan. Awake dhewe kadang nglarane tangga ora krasa niku lho sing angel. Ya kula barang niku kadang-kadang sok ora kontrol, weh ternyata aku ngene iki nglorokne tanggaku ora ngerti. Ya ngoten niku wae. Wastausu bin nisa'i khairan, wastausulan wasiato sapa sira kabeh bin nisa'i kelawan wadon khairan kelawan bagus. Fa innahunna lah iki awake dhewe kon wasiat karo wong wedok kelawan bagus. Kon gauli wong wedok ya karo bagus, kon ngapiki wong wedok niku ternyata aturane ngoten niku. Ora semena-mena awake dhewe wong wedok. Mula sahabat Ali le ngalah karo wong wedok masyaallah. Sahabat Ali kampune pol. Sahabat Ali jenenge singa nawa? Sahabat Umar iki singa padang pasir. Ora anu lho, singa padang pasir. Dadi nek muni perang but atusan wong kafir mati kabeh. Nggih. Jantane kaya ngoten iki, ketemu bojone ternyata bojone omong ngono iki nyekukruk niku sahabat Umar. Lho tenan lho niku sahabat Umar sampai kaya ngoten niku didelok karo tanggane arep wadul bojoku iki masyaallah karo aku niku mangklah-mangklah tenan sahabat Umar. Ternyata agak arsuwan ngono kuwi ngerti sahabat Umar di uyek-uyek karo bojone meng meneng wae kae. Padahal singa padang pasir niku umpamane sambit pedang das suno rampung bojone niku. Ning ternyata sahabat Umar ngoten niku wau nganti sing ajeng dodok-dodok niku bali, ngerti le tindak bali ngoten niku sahabat Umar langsung dangu. Lho ngopo kowe bali? Ngeten sahabat Umar, ceritane ringkes janjane kula iki ajeng matur dhateng jenengan kula iki kalih bojo kula iki jan entek-entekan teng omah ngantek ra iso ngopo-ngopo kula. Ning kok malah kula ngerti bojone jenengan luwih ganas. Ngono sahabat Umar ling ngendika ngeten iki. Ya. Mergane awake dhewe wong lanang ki ampu kaya ngopo iki eneng pekerjaan sing awake dhewe iki ra iso nglakoni. Sehingga piye-piye awake dhewe wong lanang ki kudu kon sabar lho. Sahabat Ali sing singa padang pasir kowe ngantek kaya ngoten niku apa meneh awake dhewe dadi nek awake dhewe ngantek diuyeng-uyeng bojone terus kuru barang ya wis biasalah.
Masya Allah, pentek waktune niki ketake. Lah niki wastausu bin nisa'i khairan, do wasiat-wasiat sira kabeh kelan wong wedok kelawan wasiat-wasiat sing apik. Niki maksude nek awake dhewe kekeluargaan niki kon jaga keluargane, jaga bojone, dijaga sing apik tenan. Wong wedok ki gampang coklek. Terus-teruse jane ngoten niku mangke. Wong wedok iki diciptakno saka balung, sing balung igone awake dhewe niku sing bengkong keadaane. Ning nek tok-tokno wae ya tambah bengkong wong wedok niku. Ning nek tok jejeke langsung ya coklek. Kudu ngati-ati, kudu diwasiat-wasiatan kelawan nisa niku kelawan apik. Mekaten rumiyin pepanggihan dalu menika kathah hilaf lepatipun nyuwun aku yang pamunten. Moga kita akhiri kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.